Yudi, kowe turu Yud, wis mari Yud. Dadalah. Yudi wis mari. Yudi sakit, celakaan Yudi. Yudi celakaan. Paling-paling lek ra digandring wong ya kelindes motor. Ki Yudi celakaan iki. Ndak wani obah banter Yudi. Yudi celakaan iki. Iki Yudi bercelakaan. Lho. Ditunggu kopine genjut cekeri pitik ya. Rek cekeri pitik engko murat mari dader kopi sak prit. Sing sak prit wis garing. Lho molet to Yudi. Wes yuk tak mlebu omah tunggunen ya.